Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi Kembali nggih pemirsa. Iki mang dikabari Mbak Indah wis tekan Padangan, aku sekalian adus wis bareng asar sisan riwariwi iki mang anu terus rondo emosi saithik pemirsa. Cah cilik-cilik iki anu pemirsa bal disewaduk-sadukno ning pager. Saduk-saduk ning apa ndi? Pendopo. Pendopo niki padha protol pager iki masih yo emosi. Nek dolanan sing apik to. Aja mbok saduk-sadukan ngono iki do protol kabeh. Bar senene Mak Simi ngaleh ning pager kan. Kaya mak grup-grup cah sakmono kae nggo saduk-sadukan. Langsung ning kono. Aja ning kono to le lho. Kowe lho mak tuku saduk-sadukan. Nek dolanan sing apik mribene bayi lagi istirahat aku. Yo Mbak ora aku kae dituduh moh kae. Jenenge cah cilik. Aku tak marani Intan nggih pemirsa. Alhamdulillah wis enek kabar wis nyampe cepu. Aku dadi langsung OTW jemput Intan. Kenapa gak di Repa, Mbok sing Indah. Repa njogo warung. Terus sing Bunda Dewi nunggu nih bayi. Lumayan pemirsa warung dibuka wis enek pemasukan rokok payu. Iki mah ya sekulakan rokok pemirsa nggih. Pulsa barang saiki Repa ya dodol rokok payu alhamdulillah banyu LPG. Enak sing golek sabun, golek bat nyamuk, golek rinso alhamdulillah. Seneng pemirsa nek pemasukan wis hampir 2 bulan lebih tutup brugut. Iki alon-alon istilahnya koyo Dik Susi niki diruwesi barang-barang sing wis sepayet lho kuwi dibuaki koyo cara mono pulakane Mbah sing biyen sing ijek pemirsa nggih. Sing wis sepayet dibuaki langsung dibakar. Contohnya kayak obat-obatan sing wis suwi kan pun kadaluarsa kan mboten saged dikonsumsi kan. Terus ngoten-ngoten itu. Wis mugi-mugi diparingi lancar sak kabehane kula tak langsung terus mapak Intan nggih. Cus rono Cus. Piye kok mbok sonteng piye? Dikongen Mbak Endah. Ibu sonteng ngono. Heeh. Cuma Mas Ahyu lagi pulang. Sonteng Mas Ahyu. Mas Wahyu tak syuting. Hati-hati loh Mas. Mau pulang guys Mas Wahyu. Hati-hati ya Mas. Aku teko ora digabres karo Intan lho, Mas Ahyu saiki le. Sahabatku. Mas Ahyu. Sahabatku kok. Piye? Iki piye? Apa iki mana? Piye Bebek? Terus sini cus. Roh bae lagi teko ndalo nang. Apa ini? Ini lho. Hati-hati lho, Nduk. Gimana lagi teko datang? Ayo masuk deh. So aku dijak Mbak Indahna lho Bu nang Yang Jog. penting ora rewel, ora Somben. atus kiri. Sombe nih dijak Mbak Indah ning Jogja Bu. Bu, Iya kan, iya sing celuk gendong ki lho. dijak ning Jogja besok. Ini, nah ini. Nah ini. Oh iya. Sebelum nah ini ya izin dulu mbak mama, ayo masuk ada. Izin sik lah. Intan seneng Mas. Ya lah, seneng. Assalamualaikum. Iya, bingung reak ora masalah adus, masalah kumban. Udah piye jalan dicehiling terus. Pinterin nyampani pinter yo ora ngakal yo gak rewel iki baju emang Ngono. yo ora piye-piye Aku kayak ini kenapa Nduk Kinara? gak apa-apa Halo. Cilu. Bu Basis gak golek aku. Golek ya, Bang. boleh ya kan sini
terutama dia lho. Ini mbak. Anu, Bude, bos neng ndi kok pirang-pirang dina aku gak roh lho. Gak roh le. Ya sing roh sapa wong Intan budale kan dia jek turu ngono. Sini ndok Tan, iki mbak. Iya, Dok. Aku jadi Ya sini. Wedi, Rene. nyoteng itu kelihatan ora lah ngono lah. Kelihatan semua, Ibu. Iya mainanmu mana lah ndok. Nah itu udah ambil. Ya Allah Gusti, Masya Allah, wis rupane Makasih orang Dok, progres. Mbok seneng no, Dok. Wes iki mbak iki nggo Intan mbak ya, katok soalnya Intan jarene katoke enek sing bolong. Tak tumbasno Uniqlo. Jarene enek sing wis kakean disetrika terus dadi anu, dadi apa kuwi bekisak karane. Iya, menggesak. Iki tak tumbasno ngene iki padha kaya aku iki kan melar ya, Mbak. Kaya sing pas tak nggo hamil ngono kae kan penak nggo nggonane lho, Mbak. Pancen apik. Tak kok nang nggone HP ki sing tok Pak Limo. Lah wong pancen yo nek kualitase calu iki delok iki ngene guys melar guys kaya ngono aku. Iya iki tak tunjukkan lho. Kayak ngene iki dadi ngene nek pergi-pergi iki ben pantes ngono lho mbok ndek niki. Ngene dua. Makasih. Sama-sama terus iki mbok aku sepurane ya mbok. Gak iso tumbas akeh soalnya ya Allah ngejak Kinara wis kadang jenenge bocah ya pakaian ning mobil kan yo kesel sing piye ya mbok ya. Aduh, teh bocah kadang ngono kae lah, Nduk. Yo turneh yo anu mbok ning Kesel aku awakku, guys. yo Enggak. ning Jogja gak bisa mampir kemana-mana soalnya apa soalnya muacet turneh hujan semua mbok. Aku jadi planningku pengen ning kene nyenengno Kinara ki yo kemarin gagal guys. Iki lo tak tumbasno jahe madu jadi nek jahe kan maksudnya nek ning awak kan khasiate api ya mbok ya. Iso dinggo ngangetno, iso dinggo apa jenenge stamina ya toh. Nduk matur nuwun Mbak Indah ya. Iki jarene bakule iso langsung diminum, iso kaya Kin, dadah Kinara, dadah. Nah ibu kadang nek nganggo minum jamu apa ngono nek gawe dhewe kaya kunir gitu ya. Kunir aku tak paro tak kei asem sithik. Gulane iki nganggo madu, apa tak ombe anget-anget kan tak kei madu. Iya ngono dadi madune yo paling sak sendok, rong sendok ngono. Untuk kesehatan jadi iki maksudnya iki anu guys. Apik, terus iki aku wis enake ngene iki ya Mbak ya diterima ya Mbak. Oh alah Nduk. Ya Allah. Anakku ki padha seneng budal mulai slamet ki satiku melo seneng wis ora reno-reno kok Nduk kok iso Iki tak tumbasno kondeng jadi umpamane penting ya. jenengan kan gadah sambel pecel sing garing Iya, nggih. iya duwe. Lah engko nek Intan umpamane sarapan jenengan dereng kober masak. Nah niki kan enten serundeng karo goreng tempe karo ngejer Iya, Nduk. sambel Heeh. pecel gitu lho mbok karepku. Tak tumbasno padha karo mae guys. Mau. Wes ora iso tuku akeh-akeh mobile bek. Mobilnya bek. Mobile bek guys, aku yo sepurane pemirsa aku lho mbok sing pengen nemoni mbok. Iya. Nanti ora iso ngerespon, ora iso nyandak soalnya bener-bener yo wis sikone ora pas situasinya semoga yo di lain waktu bisa bertemu ya guys ya. Ya amin. Bisa ada kesempatan lagi bisa berjumpa di lain kesempatan. Mungkin tak Mungkin ada juga suatu Cetok. saat bisa ngajak ibu, bisa ngajak mae, pae, Heeh. Rapa, Rina, Kinara, karo Mas Dimas ya mbak ya. Iya. Berarti ning villa kuwi lho mbak, berarti kan tak hitung. Iya, Ibu. Kan sopire sik lah Iya, mbak, Mas Wahyu. Engko terus ngajeng kan anu pae. Iya. Engko belakang kan mae karo Iya. Dian. Engko aku, Mas Dimas. Sini ya, Sini, Cak, sini. Aku gak. Oh, Oh, sik tok ditung, sik. hitung sik ya mbak. Ditung ya Pak pelane kabeh pira yo ngono ah. Mas Wahyu, Pak E, Mae, Dek Rapa, Ibu, Mbak Lina. Mbak Lina, Mbak Mas Endah, Dimas. Mas Dimas, Kinara. Kinara. Wes pas ya mbak. Aku gak dijak. Mang ndak urung tak hitung ya tak? Di Yo Mela. melok ya pasti harus gitu. Mbak Mela. Iya. Malah ketok separuh tok dah kono jejer Mbak Ida kono. Oh ya Allah. Kono jejer Mbak Ida. Dene sewenenge ra. Sewenenge ra kaprah ya Allah. Dene iki rasa ingin tau nih mbok tak jak ning mall ya, tak ning mall. Terus nek tak jak ning opo panggon opo, ning villa piring dekne yo.
seneng alhamdulillah guys. Lina yo seneng. Pancen ki yo apa duwe waktu karo keluarga ki yo meskipun urung iso sekeluarga full tapi memang penting guys. Kayak ambek adikku, kayak ambek Lina Biring dan lain sebagainya. Ngono. Iki dadi Intan tak tumbasno yo Lina tak tumbasno. Iya, Dok, iya. Soale yo apa jenenge wong padha-padha adike yo mbok Iya yo lah, Lina Mbak. yo ngendongi Kinara. kesel yo momong sing ngene sing ngono yo telaten momong koyo ngono kuwi. Wis pokoke kabeh iki wis adikku padha wae guys. Yo ora enek sing pilih kasih, yo ora enek sing apa, yo mbok yo Iya, Dok. yo padha lah. Kasih sayangnya muga-muga ya iso padha. Dene kadang sing ngarani kae kok di ngonokno kene kok gak. Ampun lah pemirsa, bismillah. Mbak Indah Mas Dimas ini nek menurut aku sing wis cedhak sing wis bendina roh ya berusaha untuk dipadakno adik-adik Kan yo iki. enggak harus kadang di waktu bersamaan, terus kadang juga tidak harus maksudnya sama ya mbak ya kalau dibelikan ini Sesuai ini, dengan enggak. kebutuhannya, Iya. Dok. Sesuai dengan kebutuhannya. Iya, Ibarat ngene lho, Dok, ya. Kebutuhane anak TK, anak SD, anak SMP, anak SMA, kuwi kan beda-beda to, Dok. Tingkat ikune ya beda. Jadi wis toh kita yang tahu lah yang mana yang apa ya istilahnya yang dibutuhkan ngono ku lho. Waalaikumsalam. Aku dek mau ditelepon Mbak Iyas, Dok, ceritane ya. Bu, saya mau ke sana, mau jemput Iyayo, mau saya ajak ke playgroup play apa kuwi, Dok? Ya. Anu Mbak Jess, Iyayo sudah di Pati pagi tadi. Oh ora acara nopo? Acara ditimbali Bu Kepala Sekolah. Pindahan iku. Iya, terus karo pengurusan apa nduk PIP. Wis isuk mang numpak bis, pengurusan PIP. Engko nek wis selesai kan dibalik rene. Lah kula nggih mboten ngertos, aku yang ngene Mbak Jess. Ada konten enggak kalau enggak ada ngajak itu ya, ngajak apa namanya? Ya yo. Iya yo ngono. Terus ternyata telepon jenengan kuwi oh alah ya wis Mbak Jess konten ini aku. Ya wis. Ya wis Nduk ya makasih ya Nduk ya, adik mbok senengno. Wis udah bersih-bersih. Intan pulang apa mandi ning kene apa langsung pulang? Mandi di rumah. Mandi di rumah ae. Iya iya tak kancani. Iya tak kancani. Iya wis dah mandi. Intan awakmu tapi tak gawakno salen nih, Nduk. Dan dah terus sisan. Ya wis anu ya apa jenenge mulai kok tapi bar magrib lho ya. Lah nek mulai jengkot ora ndang atus ibu wis bar atus bar salat bar kabeh yo. Cukup tak cukupno salen ning motor. Iki tang mandi. Tapi enggak mulai. Ya mulai. Oh ya Allah. Ya Allah, wis ngancani Mbak Endah sik. Jalan andu Mbak Indah. Iya. Sampai rumah Kinara wis ndang mandi, Lek. Iya. Wes. Ndang mandi. Tutup. Cantik garing kabeh lah kok ya cek ngurusi kumbahan leh. Panas, Dok. Panas mboten? Mboten. Gendong bae. Alah ya. Kesel, Dok. Pijetin bae ya. Nggih. Ajak mlaku-mlaku ibuke cek ngonten pemirsa. Tak ajak mlaku tekan kono. Mlaku tekan kene. Mundur neh, maju neh ngene. Aku lagi teko ki montore langsung dijukuk kuncine pemirsa. Ngeng anggite kon kuncine kon nemplekno neh ngajak numpak ngeng pemirsa. Ngono karepe. Kamu lagi datang kan ya capek, Dok. Apa burung? Mana burungnya? Enggak ada burungnya. Oh, nggak ada kayak antena. Burungnya nggak ada. Burung. Tuh terbang burungnya satu. Nggih. Tak godhogno banyu ya mandi ya. Mau? Mau? Piye iki? Biasane etes pemirsa, kesel awake no. Mau empuk oh mandi dijak mandi mama ya tak godhog banyu Mbah ya iya mandi tak godhog banyu Dok ya
nyanyi lho ning kana ya. Allahumma salli ala salim salama taman ala sayyidina Muhammadin al-hadi tanahal bihil muqatu wa tanfariru bihil barabu wa tu'ada bihil ghaibu wa tunulu bihil ghaibu wa usnalakin wa yastasa amamu ya jahidil karim wa ala alihi wa sahbihi kulli lama hadir wa nafasih wa nafasin bi'adami kulli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Medun memeriksa wis tak hubungno rono, tak jak mengarep balik neh rene. Wis tak hibur, tak jak selawatan gending Jawa, gending setengah Jawa, gending setengah kendilan. Wis kabeh iki. Terus piye ngono lho, iki ngajak ning ndi men ngajak ketuwil-ketuwil lagi. Wes ya duduk ya, duduk ngene ya. Duduk ya. Lah piye? Udan ape udan, gendong bae, diem sik ning kene nggih. Diem dah ning ndi ngajak ning ndi. Gak boleh ngono emoh aku mah. Ngajak ning ndi? Kemana? Duduk kono. Udan nduk gremes sih. He. Gremes, hujan turun, kepala pusing, kepala pusing. Ya wes saya ya. Pelan sithik-sithik. Ya. Adek aku dijak Mbak Indah semua. Iya lah, tapi kan membuat banyune hotel habis. Gara-gara adus. Gara-gara mandi ora selesai. Tenane Mbak Indah, padha kisahe Intan biyen to. Ning Mekah banyune entek akeh sing ora subuh. Maksudnya ora subuh ning gone ndi jenenge? Iya. Aku sampai badhe wudu niku lho mboten enten toya ngangge tayamum, keri kula ajeng badhe tenggene. Hah? Masjidil Haram ngantos keri Bu Yuni sing Mbak Nuris guyu. Nek ikut sing manut aja ngentekno banyu, sing menggunakan air itu banyak. Besok manut menah aku. Mbak Indah melok terus. Matur suwun yo Nduk Mendres, Nduk Repi, Mbak Lina, Mbak Indah, Mas Wahyu kabeh sing iso ngerteni Intan, ngomong Intan. Kuwi kok sapa? Mas Wahyu sahabat. Sapa seneng sing dalam hatinem sing mbok cocoki sapa? Mbak Mendres. Ambek Repi. Guyu ae ngono. Kok yo jek eling, padahal mbiyen iki guyonku sing guyon. Bu iki banyu apa, Bu? Banyu arak. Kuwi kedekne iki jek sekolah ning Jepang iki, Nduk, jek suwi ka lho, Nduk. Suwi. Lah kok ijek eling ngono lho. Wes, engko rambut entek kuwi sisiran kok ora barbar. Adike bubuk bener. Dimandikno wis disalini. Nggih. Tarik pedaan. Iya. Suasana udan, Nduk. Delok lah rupane piye sing bar lunga ke Jogja karo ning gone Solo. Walah. Seneng ah. Awakmu pulang iki engko urung ketemu Yaya Yoyo. Yaya Yoyo ning Pati. Dan mulai sesuk. Besok. Makanya emang Mbak Jess pas telepon ibu, ajeng jemput Bu. Sapa sing mbok jemput, Ibu? Mboten ya Yoyo, ajeng kula jak teng playground. Walah, Nduk ning Pati. Lah Ibu piye lah aku ngono? Ndak mosok Ibu kula jak teng kene playground. Oh, alah ya. Demikian pemirsa nggih cerita hari ini nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit paringi sembuh nggih. Dan
untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan kemampuan yang saleh-salehah gitu pemirsa. Iki nek mangkon ceritane pendang mulai. Terus aku kan wis ditung klambine to, iki mesti klambine wis habis tak gawekno kom. Kene aku daripada ngreok wis sisan adus sisan nduk aku ngono. Wis keadaan dan wis dinteni sik jirene Mbak Indah wis ta Bu. Kok jan gak usah apa jenenge gak usah kuwatir kok nek pamane hujan terus yo tak tertong nek gak yo mleh koyo iso ora apa-apa. Kok geri ae. Iya aku ngono. Doa terbaik untuk jenengan semua ya, semoga sensasi yang paling sembuh untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah untuk saat ini yang mungkin doa-doanya belum diijabah, semoga segera diijabah. Doa kita belum apa ya istilahnya belum terkabul, mungkin menunggu saat yang tepat, bukan waktu yang cepat, mungkin menunggu saat yang sangat pas, sangat tepat. Nggih pun pemirsa nggih, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, tambah terus pemirsa. Tong tepaten jenengan nggih tesih hujan apa mboten iki? Tesih hujan terus mau kendilan nggih. Tak tekoki yo jarene nggih udan. Terus to. Jajane Mas Dimas Mbak Indah lho. Ngene kula nggih sakeh sing wis telas kok. Alhamdulillah. Ki apa iki? Oh. Kayak krepes nggih pemirsa iki. Kolombia. Ning ndi lek nek buka parake iki? Kolombia. Oh. Piano diadai plastikan misalnya. Cheers.